Ini iki lek ngerti nggon berita ngono kae selekas ana demo ngene iki ya. Petani sing ngemek bathuke. Aduh iki mesti ngono. Seranyetut iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu meneh karo channel Cah Kulon Merapi. Ngono masih muga sampean kabeh do sehat digampang rezeki golek apa wae paringi gampang ngono masih. Ngono bos iki arep carane ngopek iki ngopek cabe ngono bos. Iki nek ngopek iki ya sik ora perlu sing abang tok ngono kae Mas. Sing semirat-semirat ya toko dopeki. Kali iki ora bareng le nandur. Dene maune ana sik mati, ana sing urip, ana sik sulam, ana sing urip ngono kae. Kira umpama sing kok ngene iki kan ngopek. Kuwi dipilai sik wis abang-abang ngono kae Mas. Iki ora apik tenan iki wis matur nuwun. Wis opek ngono Mas. Kuwi keberhasilane wong tani iki lak wis opek ngene iki Mas. Lak mingge umpama lemu. Dur musik kene urung opek. Kuwi urung diarani berhasil. Berhasil ki lak umpama wis opek. Ora apik kae, ora dhuwur. Ora apa-apa. Ning lak wis opek kuwi jenengane wis berhasil. Ini masa-masa kaya ngene iki kan urung opek Mas. Wong ngene iki tantangane isih akeh ngono kae. Sing model ngene iki. Tantangane warna-warna. Ning lak sing wis opek ngene iki wis cetha. Iki le cethole wis berhasil re nandur ngono Mas. Nek umpamane sik kaya ngene iki wis rada yo paling ngkari ngenteni sedhelo meneh ngono. Opek ning iki sih mbutuhke proses lama amin iki. Ngono. Iki engko yo tantangane yo macem-macem ngono kae. Ana warna-warna ngono kae tantangane iki. Tantangane iki yo ana patheken. Nah, kuwi sing angel to. Pathekenku karo teko mati ngono kae, rontok ngono kae. Juga tenan ngono kae. Tantangane petani iki ya jan akeh. Ning ya toko sing semangat ngono Mas. Pancen wong tani yo ngono kuwi. Kadang berhasil, kadang ora. Ya wis hukume wong tani. Masih kena sing kaya ngene iki lak ora dipek sisan. Sesuk ki tekane 5 hari ke depan iki kok ngene iki wis kabangan banget. Eman-eman cara Jawane eman-eman. Ngono kuwi. Ayo tanduranku ya kok ngene iki Mas, ora jan apik tenan. Ini wis matur nuwun. Wis ngopek aman ini iki ora opek alum, ora opek pathek ngono kae. Wis matur nuwun banget. Tani iki ngono kuwi. Oke, le bersyukur. Bersyukur iki gampang diucapke ning angel dilakoni ngono Mas. Pancenan. Iki rung eneng iki. Ini biak-biak ngene iki kok. Pancenan iki.
Iki ana sik wis jeseh cilik sakmene ya wis ngopek. Ana sing dhuwure ra umum ya ora opek-opek. Iya pancen ya wis. Ngono kuwi. Kuwi masih. Nah, iki digoleki. Pancen ngopek kene ndi ya suwe ngono Mas. Tapi ya ora apa-apa mingkari ngopek ya. Ngono kuwi. Iki lak umpama ngono ki le nyemprot ngono ke ya ora nganti kelalen nek ngene iki Mas. Bendingku menghindari iki lho, pathek kuwi. Iki ya ana Mas. Ora kok njer mulus e apa ora iso tepan. Iya ana sing kaya ngene iki. Nah ngene iki carane dobek sisan. Iki nggawa kresek sisan ngene iki Mas. Nah dicemplungke. Wis iki. Kresek iki wadah sik ngono kuwi. Wadah sik ala-ala kuwi. Engko nek nang omah ki iso dienggo masak ngono kae. Oh iso ana tangga-tanggane kepengin. Ngono kuwi diwehno tangga ya ora masalah nek jenengane lompok iki. Tapi ora sik elek banget ngono kuwi mesake. Maksudnya ini sithik-sithik, nek sing elek banget ya tuku buang. No. Ngono iki ana sik ngarani lombok kok ngono diketok-ketokke. Ya ora jenengane ngetokke ngono Mas. Momono sik ngono ki ya ora jenengane ngetokke yen. Entan iki ora aja. Kadang nandur iso apik. Kadang yo ala, kadang yo ora urip ngono kae. Yo maksud iki ning le petani le berhasil ki nak wis opek ngono kae. Jane kuwi. Kae jan suwe. Wong cilik-cilik kan. Urung patek akeh. Sik panen urung sing urung patek akeh. Niki lho. Iki. Tan iki rekoso ya Bos ya. Ngono kuwi jenenge. Pengen ngenteni suwe. Dadi lek umpama gek payu ki yo sik tuku ki yo teko tuku ngene teko sak mampune ngono. Pasang golek kancane jak mudhun-mudhun rego ngono ki yo rasa. Engko mampune sak perapat yo sak perapat, sak kilo ngono. Konsumsi dhewe ngono ya Mas ya. Kuwi dadine petanine seneng sing tuku ya ora ngrundel. Anggere gek payu lek di demo lek ngudunke ya aja ya Mas ya. Rusake petani ngono kuwi. Ini iki lek ngerti nggon berita ngono kae wis lekas ana demo ngene iki ya. Petani sing ngemek bathuke. Aduh iki mesti ngono.
wis ra nyetot iki, ra nyetot ngono mesti. Modale yo ora enteng kae. Duh iki ra balik modal iki ngono. Anggere ndelok kenggon TV ono. Ya ngono kae. Petanine ngemek ndase. Karo ra iso turu. Ngger ngleker ngitung musuk. Ngenam ngono kae. Ngaro dibuka-buka ngono kae. Tunggale nang isor. Aku ya ming petani biasa, ora muni petani gede ya. Petani-petanine wong desa. Desa ki ora tani ya napa? Iki tunggale ana sik isih kaya ngene iki urung opek. Itu ngono sih masih ya ngapura nek ana salah lan kataku. Kata-kata sing tak omongke mau ngono kae. Napa ora matuk ning atine sampeyan kabeh ngono kae. Njaluk ngapura ngono kae masih umpama ana sik seneng tulung di-subscribe channel Cah Kulon Rapi. Umpama ora ya matur nuwun wis mampir. Wis ndeloke videone Cah Kulon Rapi ngono kae. Seteko gawe penak ngono masih ngono sik. Mari siakan ujung kono kae. Ajakan kono kae. Masih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.